Mulane nih gue cerita Yana gue lucu. Saya tapi bakar satu. Kalo tak eling-eling tenan cerita. Nganti mati sematur nuwun tenan. Gue sengarang Yana Sarai Fathul Muin. Ono dua ulama debat. Sing sitok darani wong bodoh ibadah luwe ape. Piye-piye ibadah. Sing sitok darani wong alim fajir, wong alim fasik iku luwe ape. Nah wong alim waras kita ambek ape. Wong alim tapi napa? Fasik, fajir. Sing sitok wong abid tapi bodoh. Sing siji kiai muni apik alim alim fajir piye-piye ana alime. Sing sitok muni yo ora yo apik abid piye-piye abid. Senajan contoh bu. Terus dua kiai ini ngetes. Delala pas dites yo manjan wong abid diparani teng daleme niku pas wiridan. Sing abid bintu. Pas wiridan terus diomongi ngene. Bahasa Arab ini. Ya abdi he kawulaku, aku seneng delok kowe wong kok bendina salat, bendina tahajud. Ya kok gedhek riyen kan omah gedhek gampang. Nah saiki tembok bingung kiyaine piye. Saiki wis tak halalno nglakoni apa wae, mergo wis tak ridani. Wong terus bengok-bengok sujud syukur matur nuwun Gusti, sesuk kula bebas ora usah ibadah. Mergo wis dibebasno untuk rido. Wis kesalahan ternyata dene ibadah. Walhasil terus sing alim mau sing dukung pro wong alim sesatmu, delok wong bodoh balamu, jute kok ngono ae. Saiki marani wong alim fasir, fasir utawa fasik. Delala pas minum ning masjid, wong nak ngalim nyabu nak arane masjid ra lego. Dadi wong nak ana elmune iku maksiat nak arep parak-parak masjid, yo ora iso. Mane kadang wong ra nyolong duit kas londe tapi nyolongi duit kas masjid, umumane uripe ning masjid. Wajar dia ngono sunai pangeran ya aneh. Kata uang nak rontok soleh, kurang iso maksiat nenggon maksiat. Maksiat ini nenggon soleh. Yesus ngono pangeran kersane. Ya kan gak mungkin toh ilmu adin terus neng perapatan dulu orang wedok. Dulu eh orang jamaah. Yesus ngono pangeran itu ketinggi teman-teman. Yesus ngono. Wah tak kono. Kena apa? Ya kena apa? Apa Yesus ngono? Mabuk sampai gue pedang sampai papong jenis yang mabuk ngeflay. Terus dua orang tadi ngetes lagi. Ya abdi ini, yang aku pengiran. Ya kau laku, aku raisin be aku. Ama atas tahim ini, gue isin be aku. Uang kok pegawainya mak? Si. Uang alim sing wis ngeflay, aku jubok pedang. Di pedang. Ya fulan, oh limu kal ana roba. Hei fulan, kita ulang pengiran ku sama. Pengiran kok omong. Saya ikut serana wahyu, gak mungkin ada suara. Di pedang. Untuk rakyat cekel. Kalau rakyat cekel dipateni. Akhirnya sing ngak sing darani wong bodho luwe apik nyerah. Lah ya wis ngefleng ngono kok uteke jek normal maksudnya. Wis ngefleng. Ijek normal lah ngono iku ora mungkin penge. Nego cara akidah suarane pangeran ora mungkin iso diperdengarno liyane para nabi. Lah iki mau ngaku. Ngaku pangeran. Ora pura nabi kok ana krungu suarane pangeran pangeran gendeng. Logikanya kan jadi yang bisa mendengar suaranya pangeran mau nabi ngaku ra nabi kok krung padahal setelah Nabi Muhammad ra bakal isra mungkin iku pangeran sing gedeng-gedeng iki dipedak ndek nggo pedak akhirnya bareng sepakat oh nak ngono jek apik wong alim fasik pipi jek waras uteke lho jek waras saiki ana wong bodho tahajud untuk wangsit terus ngaku dadi nabi. Nah, ternyata cerita ini saya bener aku bareng roh cerita Jombang. Oh bener cerita ini anak jen bahaya tenan ni. Mana kalau alhamdulillah Mustofa ini termasuk ngalim jadi masih tajud terus insya Allah untuk wangsit ni. Tapi nak sekali untuk wangsit yo terang aji dan yo terus kalau sakni sore tu. Nanti ini nabi yang mau lamar. Kalau aku tu nyucuk. Ane sekunane kuno itu angger setan mesti memanfaatno perangkat ibadah. Jadi sawangan ibadah sakral juga beli geletek sesat. Mulane kulo suwun di ibadah sing biasa, sing poe berdoa itu sing lakoni tenang. Tahajud tak lagi senang pangeran tenan ya lakoni. Tapi timbang kita tahajud mek gremang-gremeng. Tahajud terus. Soe teater lah, soe sing happy. Fa inna wa ta'ala la yamallu hatta tamallu. Dene Nabi Allah ora bosen nganti kuwe napa? Bosan. Lalu sana ibadah itu happy sing semua. Kalau nak tajud gak kali rokaat. Kalau witir bertahun-tahun gak masa rokaat. Anut Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman nak witir masih tak.
Dari Nawawi terus nyukibul witro. Oh kok gak telu? Ono ganepe barang siji wis karuan ganjil ya. Kok telu iwa ono loro. Ono siji. Sayyidina Utsman nak witro mung sito. Kulo alhamdulillah ya anut niku. Sampeyan aja anut kulo. Tapi sitoke Sayyidina Utsman niku khatam Quran. Lah iku sing bareng kesel. Kulo mboten. Enggak kulo anut sitoke mawon. Kowe anut sitoke. Tapi kalau nanti khatam Quran di sholat nanti, wah penting wis tau. Kalau nanti khatam Quran di sholat nanti, ora usah makmum wis wae dhewean. Ya arung tau, kalau mau nanti, terus wis beranut sitok ya mau kumun nanti, biar wis nanti, bisan-bisan pun doa. Jadi paham gitu terus ibadah nu repot, setan nu paling seneng manfaat nu saranan aku. Nanti tiang kudu yakin bahwa kue raba kalau non nabi mergola nabi abad di ijma ulama saat dunia raba kalau non nabi sahaja kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ciri utama nabi untuk wahyu songkok Allah. Saya kira uang agak ngerosot untuk wahyu. Berarti ngerosot jadi. Iku pastikan sing bisi iku setan. Utau menuso delik wahyu sing bido wahyu. Iku gawak no pedang kok melayu. Iya gawak no pedang kan apa? Wong teng daerah kula riyen ana maling paling sukses yo gara-gara ngoten. Dadi wong sing di omah ditotok bareng dibuka iku pocong. Bareng sing di omah kaget ana kancane sing mlebu nyo. Ya Allah. Yo mancen jebule ra pocong tenan yo pocong maling. Lah menawa wangsit iku menawa yo ngene iku koyo pocong ngene ku mau. Yo mungkin wong zaman akhir wis mungkin kabeh. Ngeri. Mulane kowe yakin anu yakin mau era bakal ono nabi meneh berarti ora ono bakal wahyu meneh. Setan iku turun ala kuli afakin azim. Mergo pegane setan iki lho yulqu nasam anapa? Yulqu nasam eling-eling sifate setan napa? Yulqu nasam senengane membisikkan sesuatu mbek kekasihe. Kekasihe sing rodok dukun. Jadi setan pancen membisikkan seakan-akan kuping kita, telinga kita dengar. Kowe ku saiki wis bebas, kowe ku saiki soleh maksiat. Mang seakan-akan dengar. Yo krungu tenan ya ada suara betul. Paham ya termasuk sifat setan yulku nas sam. Eling-eling. Yo mungkin wae ana wong aku nabi. Mungkin maksudnya yo mau mergo ana yulku nas sam. Tapi cara kowe ngale masuk gedeng lah iso bedak. Nggo pedang wae sing. Wa aktsaruhum ta'akake setan uga dibunai ku goro kabeh. Ya dumu nanti sing ngumpulna sapa sayatin lan masmui mari sing dirungokno kadiban utawa kitban ing goroan kasiran kang akeh. Wa kana lan ana apa hadza iki lha iki. Wa kana lan ana apa hadza iki semua kedijayaane setan iso macam-macam qoblaan hujibat. Sedurunge yen to den alang-alangi sapa sayatin pira-pira setan minas samai saking langit. Tapi sausi lahire Kanjeng Nabi niku setan kabeh dibui. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harusan jadi tahu wasyub. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'idalis sama. Famay yastamil ana yajid lahu shihabar rasada. Sause periode ne Kanjeng Nabi nu ana setan munggah nu diantem lintang. Dadi intine sakniki setan relatif gebleg. Jare kiai sing terus-terusno Nabi nu ora ro kitabe. Tapi kula bolak-balik krungu kiai guru-guru kula dawuh. Setan sing cerdas niku sause ngakses langit. Bareng ngakses langit diantem napa? Bintang niku terus goblok. Bareng goblok jadi dadi gerdu. Lane gerdu iku setan sing wis goblok. Bukti nak goblok milih wit kok wit breng ora akeh rine to. Ah milih wit-wit sing apik cemoro ora kenek to. Milih kok wit apa? Niku wis saking gobloke. Mergo kantem apa? Lintang terus akhire geblek. Lane wong nak ora gerdu iku ilange ya suwi. Mergo wis geblek elmune ngilang macane suwi. Dadi ra ilang-ilang. Jare kiai-kiai ngoten, dadi jare gerduwe iku setan sing wis idiot, mergo wis dikantem napa? Lintang. Nah, percaya tak koi kapan apa nak ketemu tak koi. Nabi ana desa-desa cerita macam-macam, tapi nak jare wong desa-desa ora jare gerduwe iku menungso kalah upyuk terus dadi gerduwe. Rokan seneng nak cerita kalah upyuk dadi wong gerduwe. Tapi kalau rada setuju yang pertama, jadi gerduwe iku setan sing wis napa? Wis keblek mergo kantem napa. Keto nggih, kula sering nggih wae berdua Pak. Teng daerah kula nu sering wonten nggih teng nggih kathah sing kertas lho. Ngono niku ngrondok kemenusan dadi kathah sing roh. Kula lah ya ra pati wedi sering kula diceritani berdua. Ya tak omongi ngono tangga-tangga.
Gus iki mau tegur tuh ngene. Iku wis gak bahaya iku wis geblek iku. Lah jenengan kok ora ngalim ora roh ya roh wae kok takokno. Engko ana priksakno. Ana. Mangko nek manggon pring senane teng putih pring. Pring kok agar ini. Momo dene ra geblek kan iso milih nggon sing luwe apik kena. Mangko nggo apa? Jis. Mau kena kena rine ora ngel kabeh. Ya mergo wis napa geblek wae. Jadi paham ya, jadi kedikjayaane setan kados bar siswa macam-macam piye-piye mergo ra umate Kanjeng. Bisa iki alhamdulillah. Padahal bar siswa kan critane kiai iso miber muridé wis widak. Iso digodho setan. Nah saiki ning umate Nabi kiai musala wae ora kegodho setan. Aman. Nyatane ati mati ya aman. Yo apik husnul khotimah alhamdulillah. Berarti yo kondang tenan umate Nabi ku kondang tenan. Aman wae aman.